Panggil Mimi aja, cara apa aja. Gaul esuk-esuk manggul pacul muter ngidul tekat panggul liren centul udut ngempul dodok ngadepi gendul yang kelama gawa pedangan selana komprang anggone cotom lakenan tanggul kali pengawan suwe-suwe curiga kaci wadut nakoni no Korea entok kanggo torogradan palingan kaji lanang salat milih kepimian pinter nyogok ning pawongan ning sawah aman demenan cotom lakenan rupane mang wijang-wijangan karo ranggaling tanggul kali bengawan suwe-suwe curiga Mimi hajat nakoni nota duit modal go Korea entok kanggo toro kraja celuk kang kaji kaul esuk-esuk manggul pacur muter idul ingin centul udut ngempul dodoki uri gendul yang kalah kawa pedangan celana komprang anggone cotom lakenan rupane mang wijang cian karo ranggani tanggul kali bengal.